Ayah. Angge, pripun jeng-jeng sida ketemu mboten? Jeng-jeng kula sowan nggih. Lan kula sowan beteng nggih. Wah, nggih. Siap pokoknya anggere jeneng dawuh iki siap pokoke. Nek dalange sing awan monggo sesuk ya katetral, Lik. Ya nek infone anu nek sing bengi tetep Mas Jalu, nek sing aman kon kumatik-matik liyo sik ngono. Kuwi rumangsaku didamen. Lah nang pamundutan kula ora namung nalurekaken to. Kula nu paribasan mung talang atur ta apa menyang sewu. Kula request nika, oh nggih, kula request nika, kula rak mung sak derma to. Nek kula kuwi aja ngoten rak kula kleru. Wong jenenge negati dan rezekine wong liya kula kleru lah. Sing nika mboten ngoten nika. Modal ngawane di anu genteni bojone. Apa? Togok no bojone. Ha nggih, siang kala wau ingkang kepareng Mbak Parasto nika sedulurku tuwa, Ki Duwi Boim. Elok-elok. Langsung udut. Wah. Bagus sih. Dalang ingkang nembe tenar-tenare. Menika kajawi dalang menika ugi guru. Pak guru wonten SMP Ngemplak Jatinom. Ngemplak Jatinom. Juragan Tratak, Juragan Tratak. Wo apa-apa niku? Kapul duren. Jane asli Jawa apa Cina ta, Lek? Jane ya Jawa iki. Nek kok itungane memet ya. Lah ya Cina ceraki. Kowe iki rumah saya kok do serik. Maksud kula mung mboten kok serik niku mboten ngeling bahwa rezeki yang sing paringke Gusti Allah mbak dhewe kuwi 2,5% kuwi duweke sing berhak. Kuwi nggo ngresiki mbok menawa apa aku ya oh disawet jelas sing nyawet kuwi wong mabuk kuwi ditejatahe bojone nggo nyawer penyanyi. Kuwi kan di satu sisi ya seneng di satu sisi mungkin gawe gelani bojone ngomah. Nggo ngresiki mbok menawa dhewe iki le nyawet ge sok katutan duit-duit iki 2,5% nggo ngresiki ngono lho Mas Boim. Ora kok dadi duitmu kuwi dititipi Gusti Allah amanah. Kudu amal-amalmu dhewe. Ngono lho ngelingke kok 2,5% kuwi ngono lho Mas. Nggo ngresiki mbok menawa dhewe iki le nyawet ge sok nyun sewu wong nyambut gawe kan mboten mesti to. Sok katutan piye to piye to piye. Pak guru kok ya sithik-sithik ajar agama Mas. Lah nek kuwi kosek kuwi nggon agama iki kosek kuwi. Ya kersanipun berimbang to ngoten to. Ayo akhire pengajian wis ngantuk. Mas main kecekel donyane akhirate ya kecandak. Ngono bareng-bareng Mas. Ku ndak gelo ta. Awak saya tambah tua, tambah keripu, rasa saya sentosa. Contohnya pun warga mriki mbak. Yeah. Mriki ngadani wayangan. Yeah. Mereka dipun seling kalian pengajian. Tegese agamane ya kecekel, budayane ya ora lali. Tepuk tangan kagem para warga masyarakat Montong. Budaya kali agama melaku bebarengan. Melaku bareng. Elok kok warga mriki niku. Hebat Pak. Tadi ada permintaan lagu Lestari. Lestari. Nggih. Nggih. Mereka ingkang dipun kersakaken dua sinden. Nggih. Oh nggih. Mas Sokip, Lestari ya, Mas. Aya. Lagu Lestari teruntuk para kadang-kadang pemuda wonten ing Montong. Montong. Salam kompak selalu. Nggih. Kalian Mas Joko Sriwanto. Ika ngerasakan nje Mas Joko Sriwanto. Gimana tersembahan umat kalian ibu-ibu. Wajje. Ika wonten wingking. Ika sampun nyumaktaaken sedaya kemawon konsumsi orang ibu-ibu ya. Lah iya. Coto lho Lek, tenang. Lagi mau kejadian parkiran wis langsung sinoman. Anu dar bakso Mbak Mimin gya. Sop. Buatan mau kulapun betong gak? Iya. Maka yuk lagu Lestari, enggak. Bos kita larang. Yuk. Ayo. Ya. Thank you.
Joko pamundutanipun. Nggih, Mas Joko menika wah piyayi ubet. Ubet rigen. Mriki menika wah menika dap tetanian, Mbak. Nggih. Menika kathah ingkang produksi mbako, juragan mbako kathah. Nggih. Petani kembang mawar ya. Niki regine nembe sae lho niki mawar. Eh? Rega harganya naik. Kok apal? Ya apal kula iso sok ngirim wong tuwa bareng. Woi. Nah, iya. Maya unsung kembang, yeah. Ya kembangnya panen, yeah. Kualitasnya ya luar biasa. Maya unsung panen cengkeh, ya cengkeh, mbako ya mbako. Ya kira-kira bakal kekurangan, dicukupkan kali Gusti Allah. Lho ini jenengi urip menyatu dengan alam ini. Nah, yeah. Angger alam hidupnya ini ora dirusak, ya dengan ceria alam akan belikan yang lebih untuk luwe-luwe babakan banyu, Mbak. Nopo-nopo yang cedak karo banyu kira padha kae cerak karo sumbering panguripan. Panguripan cocok. Mriki niku banyu wis ora kekurangan. Oh, ngaten. Melimpah. Sampun wonten. Wah, hebat. Nggih. Luar biasa. Yang penting sedaya saged lumintu, dados berkah lan barokah. Amin. Amin. Sinaosa wonten Kabupaten Boyolali sing ngiring kidul kulon. Nggih. Kemajuan ini warga mriki nggih luar biasa. Nggih, Pak. Daleme elok-elok. Dan nuwun Pak Wadi ingkang ngesuwi warga Montong. Nggih. Matur nuwun, nggih. Yo, Mbak Mulat. Ada permintaan selendang biru. Iya. Mbak Mulat dari Mukiran Kaliwungu Semarang. Ya. Yuk kasih sempat masuk kip, monggo. Mbak Mulat tambah bulet ya kayaknya. Halo Mbak Mulat. Nggih, halo Ugi. Masih semangat ya Mbak Mulat? Masih semangat. Luar biasa. Ra pareng gersula lho Mbak. Semangat kulo kerja pareng lokro. Menika ugi wonten permintaan Mbak Pri. Kenapa? Menika nyuwun lelakon caping gunung dipun bawani Mbak Apri. Saking perwakilan panitia mriki. Nggih. Nah iki Mbak Apri, Mbak Mimin gen istirahat sik, Mbak Mulat. Iya. Iya. Ben toto-toto engko caping gunung. Iya. Iya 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 iya. Ya ora apa-apa. Yo jenenge nyambut gawe ngeten iki anu yo, Mbak. Yo sok kendho, sok kenceng. Ayo muler mungkret apa jenenge? Muler mungkret. Muler mungkret. Hayang, nek ngene iki ngurusi ngegong mungkret. Wangge niki. Iya. Monggo, yo selendang biru, monggo.
selendang biru wis diaturake. Hayang. Yo kaya janjiku sekawit. Cek. Menika wonten permintaan caping gunung saking perwakilan bapak-bapak panitia. Nggih, dipun caosi. Nggih, dipun caosi mungkin ndak. Wow. Ndak gelo mumpung menika wonten bintang tamune. Injih. Injih. Ayeh, ayeh, cocok. Itu dasaripun ngaten mbak. Iya. Wong ten nunen-nunen desa Mawacara iki ta. Negara Mawacara. Menawi daerah mriki menika ingkang keparang rawuh menika bibar ngisak wah dan full. Nggih. Full saestu. Nggih. Pun otomatis boten sah tentenan pun. Nggih. Nggih. Menika caping gunung dipun bawani pun jeglengaken nggih mbak. Oh iya. Nggih. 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 Mbak Mimin sakit nggih? Sakit. Wah nggih, ya syukur. Hai nggih. Pun sentosa malih. Hah? Pun santosa malih. Oh, nggih nggih. Ayo lara ki delo-delo wae. Nggih. Titikane anggar pun gedambiah niku pun mari berarti. Apane? Ya. Dipun wiwiti nggih. Nggih, mangga. Saben bengi yuk, jengkleng aja. Hei! Yo! Manuta Mbak Limbo. Oh iya. Yeah. Oh. Ayo, aku harus ngaturi wong bar gerah ini tadi ya. Lanjut, kau tak matur manut Mbak Limbo. Ayo, yo Mbak Mimin mumbul. Yo. Yeah. Syukur nggih. Ha iya. Ora coba tak nyoba suara kakung Mbak Apri. Iya. Miki mboten pareng niku. Ben? Miki mboten pareng nggih nek kula suara kakung. Oh. Ha iya. Kembang wae weto on. No. Hey. Yo. Alah alah. Wah, Mbak Imin goyangane ya isih jos. Ya, kliak-kliak nek wong tuwa ya malah tekan gol. Ayo coba baleni lek nggon tok dan tok tang lek. Ayo coba. Tak dan tak dan tak dan. Ayo coba Mbak Min. Egolane iki lho, Jan. Nggih, senajan to nyun sewu ora lemu nika ning niki tesih kenceng. Oh. Kenceng nang bokong wis ini sepet tok ora. Ayo. Yo Mbak Mimin. Ayo coba. Suara kakung. Ayo, Min, Suki Min. Pacita. Sarwi. Menake susu iki ngopo? Susune daya ngulon. Nek ekstrim-ekstrim ya berubah. Ya iya, wah luwe-luwe ha adem ngene iki ya.
Tur kaya kula niku jenenge tak umur 48 ne kan dereng nate njawu dereng nate gepok sing kalih Kyai Kakung dadi tesih kraken. Telek, telek kok le. Eh, ning mburi kuwi nyepelekke. Ning dupak jaran wis tau ya. Pun kajenge jenenge niku ndek darbe pamrih darbe karep mboten ngasem badan ngoten niku. Wong serik ki lupute kegelan nggih to. Darbe karep ning ora kasem badan sok iso. Lah iya, jenenge rombongan akeh ya, Mbak. Nggih, ora pergo bermasalah jarinan. Mriku dhewe sing nyandaki dhewe. Ya jenenge rombongan akeh nek komplit ya nyenengke. Nyenengke. Ning enek lho rombongan kula. Cerak romah iki malah melu liya-liya iki ya enek. Oh, alah. Oh, bisa seneng pit-pitan jare. Oh, bengi to. Lah wong cerak romah kok malah alah. Mula kok keluar nang sri mengki lho. Kok arek nderek Mas Jalu aku ya. Ha iya. Ha iya. Mbak Mimin, woro-woro Mbak Apri. Sampun kesupen bulan November. Nggih. Saksikanlah pagelaran kulit wonten RSPD Klaten. Ingkang asta sinten? Ingkang asta inggih menika pepunden kula Pak Sigit ingkang asta gender. RSPD. Yo dadi selake yo. Selasa kliwon nggih. Malam Selasa kliwon nggih. Nggih. Dadi wonten RSPD Klaten menika ngajengipun alun-alun Bapak Ibu menawi malam Selasa kliwon rutin nggih. Rutin wonten pagelaran wayang. Pun lumati puluhan tahun ya, Jas. Yo. Ya, pokoke kabeh iki pintoras tak kon nonton. Sak sindene ayo nonton bareng-bareng. Pokoke nggo jajan bareng-bareng. Ya, dijajake jenengan. Ya, nganggo duit kas dijajan isuk. Sik tak nusul tak dadi dolop. Dolop apa ngentai manan. Monggo. Panas udan. Aku kok kowe. Yo Mbak Mimin. Nadian. Panas sudan naik. Panas. Ojo dadi ganggu to. Salah arep wis sae. Panas sudan. Haling-haling. Capek gunung. Thank you.
gablas ke gubuk asmara ya, Mbak? Asya. Nggih. Suka. Mas Gunadi semangat. Oke. Kok rum turu ya, Jas. Oh, sampean iki nyepeleke. Hospital Laras iki ora ana sing ngantuk. Ya alhamdulillah jenenge. Wajuh saestu. Hospital Laras blas mboten ana sing ngantuk nggih. Ora enek. Ning turu. Aja lo Mas bangun dhuwur lo nek kejengkang lo. Hati-hati awake dhewe. Oh iya. Ayo. Mambengi samboyona jan apike. Nah iya. Mbok iki kok nyoba ya. Apa? Mas Gunadi. Oh, joget. Ayo Le. Sokor pisan ya. Mumpung wonten rezeki, Mbak. Nggih. Penting ku soto. Penting soto. Ayo. Ya, Pak. Cagatan sak jroning ati. Ada permintaan lagu Lintang Asmara. Mereka Mbak Nina. Niki umpami duet kali Mas Gunadi kersa rai. Oh, purun, purun. Nek wingi saged. Ayo kene, Dik.